Ah, acaranya sudah selesai, guysku. Gimana mantan anyar? Waduh, enak banget. Aduh, aduh. Anjay, jadi kita gangguin malam pertamanya. Ya, ini kontennya gangguin malam pertama. Gimana? Malam Jumat. Lu makannya awak dhewe kan. Meneng kene. Ya meneng kene ya awak dhewe. Lah nek ira wis ngantuk ya. Enggak. Enggak Mas, Kak. Wis di ombeni anu kok. Turu. Saya kuat tarik. Jadi acara orkes wis selesai, guys. Baru mau. Orkes iki jenenge orkes, Ci. Padahal jam 10 lho ya. Iki apa jenenge? Elektron jenenge. Ya, elektron. Ada baju cita, guys. Mana guys? Oh itu guys. Ada suci taci namanya. Tahu naruntu. Tahu tatu mas. Iya tatu. Ya. Gimana rasanya ayah? Enggak mulai akad. Mulai akad, mulai akad. Tekes waktu apa? Lalu mulai akad. Soalnya cari wong-wong DM iku wajah sampean ketok tegang pol dari. Tegang pol. Iya. Tegang polan. Cici. Cici. Menceritakan pengalaman sendiri. Koyok. Oleh guna Cici. Derdek, nervous itu pasti asli. Iya. Ambil tiga iklan bisa yang seret-seret. Dirapet nanti. Iya. Iki pokok ceritane awak dhewe jagongan mbek Mas Takim tok ae, Cang. Jagongan ambek Mas Takim tok ae. Sampai engko sikirane jam-jam loro. Akhire ngawaken lho. Enggak Mas, gak ngantuk yo kuat yo akhire yo. Senyum lho. Lho senyum arek. Berarti lho kon soal mangane senyum ae wis. Enggak. Hei. Ya. Cang. Iki wayahe umak ngringkesi dekor-dekor iki, Cang. Iya. Anjing tugasi umak iki, iya. Masalahe gak ono surat perjanjian. Dekor sapa kon wingi nang? Mas yen tamet. Oh, nggih Mas. Tugas selalu. Mbak Egi. Ya, sama. Waalaikumsalam. Anjing tugasi umak Cang anu dekor-dekor iki, Cang. Iya. Lah kok ngringkesi koyo ngene-ngene iki lho. Masalahe loro weteng iki lho. Loro weteng. Kulo rawat temenan. Rawat temenan. Arek kon mesti kan. Arek kon lawan. Tadi lumayan nah. Apa? Main pindo aja deh. Kon pikiranmu muangan tok anjing, Cang. Tapi dek belajar diet, guys. Belajar diet. Isu iku gak mangan saiki. Beduk dobel. Pengi yo sik mangan dobel. Dadi berjuma. Berjuma goncang diet, Cang. Iki mangan didik langsung lemu. Aku mangan akeh pun lho. Gak tahu sik tapi. Gak tahu ya. Wis coba mangan. Akeh tau. Sedino. Eh bisa akeh. Podo wae mangan. Kalau lemu angel. Mun lho uli. Gimana? Pengantin baru. Perasaannya masih telepon ternyata guys. Telepon guys, masihan guys. Sibuk. Bangun jembatan. Cari Icang iki amen lek meneng kene ndek kono diaspal kabeh. Oleh. Ya woi gue beda lu. Anaknya Pak Pres. Mana sapa? Lu. Pres. Tol nanti di tadi no. Ya. Tol burik. Oke guys. Gimana Pak? Perasaan nih Pak? Isin aku Mas. Isinnya apa toh? Isinya. Persis apa? Persis apa sih? Nyawan. Oh, kawani aku. Oh, maksudnya nyodelok. Lah iya aku delok gak wani, Bang. Ingin asli nih. Aduh. Ingin kayak aku ingin rasanya. Ini lho. Oh. Duwe anak. Background-e iku background-e. Yang ini iki lho lek duwe anak yo. Anak arek duwe anak. Iya. Anakmu nangis kok nangis sih? Akhirnya nangis. Kadang lek anake luwe yo melok luwe kok iki, Mas. Anake ganti diaper, bapake ganti popo. Guyu ya. Guyu ya. Ah betul jatah ini. Aduh. Dan guys. Yang ini. Kuat kuat dilihat. Sampai. Sampai bentak paling. Bapaknya nangis. Bapaknya nangis ya. Oh,
Hai. Ongkep titik nangis. Nyantuk titik nangis. Jadi jangan ongkep titik lu. Simulasi Mas Kim, simulasi Mas Kim. Yo, kok sih pirang jam 10 belajar ae. Lah iya. Latihan langsung yo iki yo. Ben enggak kaget. Oh iya iya. Kan iso dikai latihan lek ngene ana. Karo diwolak-walik gak apa-apa kok iku Mas. Apa? Ibu yo gak ngono. Apa? Wolak-walik jare. Oh, wolak-walik encang arek jok dhewe, Cang. Oh niku kok. Cara ngudang yang benar ngono. Nunggu yo kan sekarang dulu dirasati. Iya iya. Ali. Akhirnya lebih ceria. Ceria. Senyum senyum, senyum ya wae, senyum ai. Nah. Oh ngono yo, ya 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 ya. Jan wis awak dhewe jagongan ae, Jan. Oh, Icang bagian nganu dekor iki, guys. Aman aja, Cang. Mari lah langsung. Langsung apa? Kita tinggal. Tibae kudu awak dhewe cancing gudho, Cang. Ponakane, Cang. Gudho kok. Bengi-bengi jalan. Kak, ora lah, Mas. Krungu titik. Oh, krungu titik. Iya. Bengi-bengi jauh slemi ya apa? Oh, nopo gaji? Oleh nang ndi coba. Ya ngono, Mas Kim. Toto-toto, Mas Kim. Jam tadi mana? Ayus. Iki lho niki jam 10:30. Lah jam mang akan tidak mirah jam 11. Ya, 11 jam. Lah, aduh. Kapan mana dulu Mas Takim noto kursi? Ye. Mas sampai ditekel tak lho. Yo yo yo. Sing tepak Mas. Lah. Icang, Icang tuh kasih Cang, dekor Cang, bongkar Cang. Tanya kamu. Oke. Ya ngono Mas Kim. Aku pirek. Ya ya ya. Ya aku ketik dulu lah Mas Takim nyapu-nyapu, guys. Oke oke. Oh iya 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 iya. Ya yes, tak tunggu di situ ya Mas Takim. Wis awak dhewe ngene ae, Cang. Dijogo ae, Cang ya. Pokoknya kita gagalkan malam pertama ya, Cang ya. Iya. Iya, cek sampai kecolongan lu enggak ditur-turan sih ae. Karena enggak bisa dilala-lala. Ya Allah. Eh, awak dhewe jaga di kene dan. Pokok mlebu kamar titik wis langsung tarik ya. Iya. Langsung pasti nggih ngombe ne ndek ndi. Iya, wes pasti takon. Iya, jadine ndek ndi. Iya. Sana cek. Ngomong pura-pura takon, mang ngene kore. Iya. Wis pokok ono iku alasane. Ngene kore iku paling sak bensine dan. Oke guys, semoga ini konten ini ganggu ayah Takim malam pertama guys. Oke. Oke ya. Siap. Aku ganggu airnya itu aku jauh-jauhin ke airnya itu. Oh. Jauh-jauhin ke airnya. Anak visi misi. Apa lo? Iya. Kan jauh-jauhin ini. Iya. Apa? Apa? Ngomong apa lah? Kan gak bisa ngomong. Aki ji, cak ngomong ae ji. Sapa ni? Iku lho, pengantin baru iki lho ji. Model lemes ngono lho ya. Sing kene semangat sik andu. Lah iya sih. Ana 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 ana. Ya Allah. Model lemes. Lah papa cak dijak omong ae ji kok ji. Ya kok cak sungkan. Aku lihat es flicker riso aja lo menghilang. Riso menghilang mas. Full power. Tak kan cari mas yo sampai subuh gak apa-apa. Gak apa-apa. Mesti. Oh.
Arek iki lagi turu rame sik baru turu. Lek lek bapak iya apa? Kak. Bapak iya sik. Kak er oleh dia oma Mas Kak. Sabuk biru ndang yo. Sabuk e kudu biru. Biru ku ndek dhuwur iki rong. Ndak di bawah. Sore. Oh. Ya. Lumayan Mas Kim, dicek-dicek barang. Oh. Wis kuat lah. Yo, wis terbukti lu lumayan. Ini kita oleh pencak yo prestasi. Pengen. Prestasi gua halusinasi. Kecil guys. Oke. Yeah. Wis kameranya miring-miring gak aru guys. Oke guys, kita pulang dulu karena hujan. Ini udah hampir subuh guys. Cukup lelah kita menahan Mas Takim untuk malam pertama. Kita mau istirahat dulu karena besok kita pulang guys. Ya, jangan lupa like, comment, and subscribe karena subscribe itu gratis. Mantap.